lerat sing dina minggu iya enggak paring dawuh ngagemik nek kuat mboten ngangge mic nggih mboten napa-napa Oh iya. Cek. Cek lauk pauk. kok wis urung-urung kok wis semega lho jenengan Lah pripun wong ngeten iki sing dipadosi napa lak nggih sego to? Nggih, sedaya niku mesti niku poine niku. Nggih. Sugeng dalu Mak Cangik Mbak Limbuk. Sugeng dalu Mas Dodok Injih. nggih Mas Yusuf Ansor. nggih pinanggih kaping kalih menika nggih Kaping kalih menika niki pun kula itang niku pas genep setahun niki panggih malih kalian jenengan. lho napa nggih Nggih, rumiyin nak teng Nganjuk mriku. Nggih. Genep setahun tahun niki. nggih Panggih melih kalian jenengan. alhamdulillah Alhamdulillah. Nyambung silaturahmi nggih Mas nggih. nggih Mas Wis Dodok pokoke lek kula kalian jenengan tiyang seniman niku napa ta butuhe. Nggih. Akeh kanca kekancan lek akeh insyaallah mangke berkah barokah rezeki mangke nderek lumintu. Lah ngoten nggih Mas ya nggih. nggih leres ngoten niku Alhamdulillah. Pripun Mas pawartosipun jenengan? alhamdulillah sehat yo ngeten iki Mas Iya. jeneng wong urip ning desa iki ya cerak watu waduh ratu paribasane rak ngono kae to Nggih. Lek kados jenengan niku luar biasa Mas. lah pripun Hebat jenengan. kula normal lho Mas Nes luar biasa lho kula Nggih lek normale normal. Nggih. Tegese napa to? Jenengan niku nyuwun sewu dalang Tasik Timur lho. Estu Nggih. ning jenengan kuncoro teng daerah Jawa Timur pun terkenal. amin Mas. Saking terkenale mbahku ngantek kedanan kalian jenengan. apa nggih Nggih. kedanan sering mirsani katanya Mboten. lah Kedanane tegese iki nggih seneng jenengan niku nyuwun sewu ngasta dalang. Nggih. Lek napa niku nyabet kedalangan wayang niku ketingal Oh, sae. nggih. Mbahmu wis edan suwi ya. Iki nyapa kok. Ora sambut cecano edane. Kowe iki nyapa lho kok mesti dalang Tasik Timur berarti sesuk nang barat. Tegese timur ki jek nom lho Mas. Nggih, jenengan Tasik nom-noman. Wong kok wong jek caturan nyuwun sewu jek kepenak komunikasi karo dalange mesti kok kowe nyelo-nyelo to. Lho yoko-yoko bener. Mas ndang ngomong. Aku suwi ra omong. Ya ngene lho Mas nyuwun sewu Mas Yusuf. pripun Mas to Lek aku ngomong nyuwun sewu komunikasi kali Mas Yusuf, lek awakmu nyelo-nyelo sing mirsani lho ketok elek. Sopo to dagelane kok nyelo-nyelo gak kepenak. Ora apa-apa, kari mirsani ora urun ya. Ora ngono maksude Mas. Yo ditata sing rapi, sing apik, sing becik. Dadi pahargyan dalu iki ketok apik, ketok megah ngono lho Mas. Ora tumpang tindih. Mboten tumpang tindih lek omong. Carane. Ya carane gampang lek aku wis ngomong karo Mas Yusuf, ngoleh sampean pengen ngomong nganggo isyarat no. Iya. Tir, nek krungu tir ganti sing ngomong, aku mundur kowe sing maju. Lho gampang men. Lho piye wong urip nyapa disulit-sulit iya, gawe iya. mudah. Lah Coba. ngoten nggih Mas Yusuf. Nggih. Alhamdulillah. Nyuwun sewu Mas Yusuf. Jenengan niku kok saged dalan awet usia pinten nggih? nek seneng iku ya wis kecil Mas kula niku Awet alit niku nggih. Tir. sugeng dalu Mas Komet Tir. Kula kok gumun nggih. Pripun? Jenengan awet SD napa TK tesikan? umur 3 tahun pun seneng wayang nek 3 tahun pun remen kali wayang. nggih le ajar nembe SMP Ajar. Berarti jenengan napa tasik wonten trah dalang jenengan? mboten Mboten. mboten ngerti Mas Lho kok mboten ngerti pripun kok? Nggih. Biasane kan wonten turun-temurun saking Wong soalnya niku keturunan nggih Pak. nggih Faktor dados faktor dados sewengi tir gitu. Oh ngomongnya kok gara-gara tir ape gelut. ini kowe mbok yo aja nesunan, kowe ngerti saiki ning daleme sapa? nggih Lah ku lho. Lah kuwi lho piye to Iya, omonganmu kok iso
sing sopan santun kene iki piyayi agamis religius lho Mas. Lek kowe emosinan iki malah ngetokno elekmu. Endi to kok dagelan cilik kok emosinan mripate plerak-plerak kaya nyuluh kodhok. Sapa to kuwi? Ya ampun cangkeme. Malah nyangkem-nyangkemno kancane iki lho kok iso. Pripun? Mboten pripun-pripun nangge. Enten apa? Napane? Ndak iki piye to, Dok? Aduh. Aku no takon enten apa napane aku ya ngono. Wong ditingali mawon saking pertanyaan ini Kan kok nggih. mboten pas to Mas. Pun mumet kula. Pun mumet nggih. Jenengan sami kalih kula. Kula ngadene iki asline mumet, numpak kula empet. Nggih. Wong takok ki sing jelas sing cetha kok pripun-pripun. Apane sing pripun to le kowe iki? Umume nek aku pripun ya mesti takok kabar to, Dok. Lho kabare takok sing jelas digenepi sing pas. Nggih. Pripun pawartosipun Mas Yusuf Ansor? Nah, coba ayo. Sapa ra? Heeh. Pripun pawartosipun Mas Ansor? Alhamdulillah sehat karo ngenteni Mbak Mindul jare wis ra. Alah kersane tasik perjalanan. Pun niku. Nah niku lho. Nah niku lho. Niku pancisan. Oh dede ini. Benten, mboten, Bang. Niki mboten Ah mintul ngono kok jarene deloki TikTok-e. Hah. Berarti yo dereng delok TikTok. Oh maksudnya tak kira unglak-ungluk ngono. Lah niku. Ah niku. Ah, Oh niku. dereng. Wis jan. Oh arep medal mriko. Niku mboten mintul niku Mas Min. Oh Mas Men ta. Kok mintok nuli ra enek. Ngeso. Nggih, dalu punika sowan teng dalemipun Bapak Bapak Ulum. Pak Ulum. Iya. Nggih menika ngitanaken nggih. Nggih, Kang Putra. Kang Putra. Nggih menika Mas Lanang. Duh. Mas Kok Mas Lanang piye to Mas? Asmane sinten nak yo ngono to Mas, kok iso Mas Kowe ngerti ya? Lanang. Yo ngerti to. nek ngerti mbok kowe omong. Ngomong lho. Lho lah tak kira awakmu wis paham sing dikitan sapa. Aku urung kok. Mulane to nek ra ngerti ki takon. Ngene. Malu bertanya. Sesat di jalan. Lah ngono lho, menika ingkang dikitanaken nggih menika Ananda Muhammad Raihan Saputra. Luar biasa, bocah nggih ganteng, Nggih. gedhe dhuwur, pokoke istimewa. Lah nggih. Lare lek kados nyuwun sewu Mas Raihan niku masyaallah luar biasa Mas. Mirip Jenenge wis apik lho Mas, enten Nggih. Muhammad apik. Nggih. Niku sami kalih nami kula. Wah, Muhammad Dodok ngoten. Mboten Muhammad Dodok. Lah terus Mas. Mesti jenenge niku sae nek Oh. diwedekne kados kula kan enten sejarahe to Mas. Pripun? Dodok menika riyen enten sejarahe. Nggih. Nalika rikala semono bapak kula tesih keloro-loro. Nggih. Badhe nyambut damel teng Kalimantan, nyuwun dongane wong wedok, nyuwun dongane mbok kula, Nggih. ibu kula. Nggih. Terus lair procot dados kula. Nggih. Dijenenga Dodok. Kok iso Dodok? Tegese dongane wong wedok. Oh, ngaten. Niku artine. Nggih. Niki komet niki nggih enten artine, enten Napa sejarahe biyen. Nggih. Komet rumiyin nyuwun sewu Mas. Nggih. Komet nika rumiyin iki bapake bakul mbako, ibuke bakulan lemet. Duwe anak procot dijenakno Komet. Komet, Niku mbako, sejarahe. lemet. Nggih, bapake bakul mbako, ibuke Nggih. bakul lemet. Duwe anak brojol dijenakno Komet. Lho ngono, dadi wong Berarti- aja sampe lali sejarah. Katanya wong Jawa biyen iki nak golek jeneng iki gampang-gampang. Sederhana. Betul. Paling suku katane gur siji. Apa? Ya kaya kowe mau Dodok, Dodok dongane. Komet. Heeh. Tangga desaku kuwi enek bapake bakul manci, ibuke bakul celana. Ya. Anake lanang putine jenakno Cina. Perkara bapake, Bakul manci, ibuke bakul celana. duwe anak. Dadi Cina. Ya. Ya iki cekak-cekak. Cekak-cekak wong jaman biyen kok, Mas. Tanggaku desane ya nek bapake iki bakul apel. Ya. Ibuke bakul loli to. Kuwi anake Ora. apa to? Iki ape ra genah bocah iki, Mas ya. Nek aku saka kono pikiranku wis ora cetha. Pikiranku ya wis ra penak ya Mas iki ketoke. Lho itu tinggal asumsinya, Mas. Asumsi piye? Piye to, Mas? Bapake bakul apel, ibuke bakul loli. Hi, iki mesti ape jorok kowe Ora iki. duwe anak lanang jenenge Teguh. Bocahe Kok teguh? Kok boten pas nggih, Mas nggih? Kok teguh? Lah nek wau pas Mas nuwun sewu, bapake bakul manci, ibuke bakul celana, Terus? duwe anak dijenakne Cina. Lah sing sijine iki mau tanggamu, bakul apel, Pake. bapake bakul apel, ibuke bakul Oli. duwe anak, Teguh. kok gak pas Purwakancine Lah to kowe nek pengen bocah. ngerti jelase mbok ditekak takon bapake to. Kok iso takon bapake Lah kowe melu manak ora?
Ora melu mana kok bingung mikir iki lho. Lho aku ora bingung mikir, aku njuk penjelasanmu karme piye ngono lho kok iso. Lah iya bapake sing luwih ngerti. Arep jenenge Teguh Agus karek kono to, To. Ora melok ati jan lunu tenan kowe iki kok iso. Ditungane marang sing sunat. Nggih. Sing baku kula ngaturke sembah nuwun dumateng ingkang hamku gati nggih menika Bapak Ulum nggih Mas nggih. Nggih Mas to. Luar biasa menika gadah usaha empon-empon. Nggih. Empon-empon mawon niku usahane Bapak Ulum niku saged tinggi donga lho Mas. Lah pripun? Nggih to, empon-empon niku napa mawon wonten kunir, jahe, kencur, temulawak, serai. Lho niku lek diwerdekne wonten donga kangge sing gadah damel. Kadosta nyuwun sewu kencur. Kencur niku insyaallah rezekine Bapak Ulum bakal kenceng inggih mancur-mancur. Oh nggih. Berarti lumintu terus rezekine iso banter. Nggih. Ngono sing ndi? Sapa? Pak Ulum. Bapak Ulum menika, Bapak Ulum. Lujeng dalu Bapak. Sing ndi urung ngerti. Piantune kok teko kencur teko. Kaya setan. Aja ngisin-ngisine aku lho sing ndi? Masa ditangkap ora ngerti piantune kok. Kowe berarti padha karo apa ngelek-ngelek aku urung kenal Pak Ulum wong ditimbali ya kudu ngerti sing nimbali sapa. Lah ya garing jawab sing ndi? Bapak Ulum sing gadah damel iki sunat iku kok. Ya iya. Sing ndi? Wilujeng dalu Bapak Ulum. Apane? Urung ngerti kok. Wau nyuwun sewu ngagem blangkon nek mboten klentu pun gantos. Pun gantos. Nggih. Lah berarti kowe ngerti? Yo paham. Ingkang pundi Bapak Ulum? Wilujeng dalu Pak Ulum. Nggih, pripun pawartosipun? Pak, mboten usah bingung pun teng ngriku mawon pun santai. Pun pasrahke kula kalih Dodok kalih Mas Yusuf mawon. Lho sing ndi Pak Ulum sing ndi? Niki sing jaketan niki lho. Bocah ki ngawur bocah ki. Asli niku. Asli sapa? Kamu sing metu aku ya kuwi to. Pidudu ngawur. Urung mesti kok iya. Urung mesti nggih Mas. Jenengan pun ngertos wau. Empun kula. Pun foto barang kalih. Pun foto sarang. Luar biasa Pak Ulum. Alah foto ya. Lah nyapa? Lah aku kok gak. Lah terakhir ra pengen njaluk foto awakmu kok iso. Mumpung enek wong arep sumbar. Piye? Iki mau lak teko kencur ta, Mas? Nggih. Kunir artine apa? Kencur ki mau apa to, Dok? Kencur menika rezekine kenceng ugi mancur-mancur. Tegese iso luweh-luweh. Iya. Ngono lho rezekine. Lah saiki kunir. Kunir. Kunir nggih wonten werdine, Mas. Punapi. Punapi. Punapa kok punapi apa jenengan iku? Punapi iki basa luwih sopan meneh. Oh, mate. Punapa ki biasane nek O ki kanggo jelasno sing gedhe, nek I kanggo jelasno sing cilik-cilik. Berarti aku cilik. Pamane kaya segoro. Wah. Dadine nek sing cilik dadi apa? Segiri. Segiri untumu. Lah piye to? Kali. Oh, kali. Kok kali? Segiri. Lah iki penapa dadi penapi lha kowe segoro kok terus kali iki? Oleh tau tuman to, segoro terus wiki segirine. Lah aku ngepaso kalau Mas Yusuf kok Mas. Segoro kuwi menunjukkan sing luas. Lah nek cilik ya kali. Oh iya. Kunir. Nyuwun sewu menika panjenenganipun Bapak Ulum menika piyayine tekun ugi mboten duwe rasa iri. Lah kok Kunir mletek matane. Matane dhewe kuwi. Teke. Kunir berarti tekun mboten gadah rasa iri kalih sak padha-padha. Oh. Ngono lho Mas. Kencur, kunir. Jahe. Jahe ta? Iya termasuk empan-empan ta, Ta? Empon-empon iku sae. Jahe niku nyuwun sewu lek kula werdekne Mas Yusuf. Nggih. Jahe niku bakal jaya usahane. Nggih. Oh, usahane Bapak Ulum menika insyaallah bakal jaya. Soale piyayine nggih nyuwun sewu, dana rasa, dana weweh. Anu, empon-empon kan nek jenenge lempuyang. Coba ya coba. Lempuyang, mumpung ketemu wong cerdas lho, Mas. Iya. Jere mau telu tok. Butuh tisu. Lempuyang. Butuh tisu. Mboten usah. Tetep iki tak isa-isano teng ngene Bapak Ulum. Lempuyang menika tegesipun nggih panjenenganipun Bapak Ulum menika piyayine kalem penuh kasih sayang. Lempuyang. Tepuk tangan. Matur nuwun. Temulawak. Iki ya termasuk empon-empon. Ki mau gak wis to Jen? Burung temulawak. Empon-empon salajengipun temulawak Mas. Temulawak.
punapi ingkang dados Punapa? mertosipun. Punapa? Nah, Temu mertos. lawak, temu niku pun ngarani pethuk. Nggih. Lawak niku pun ngarani seneng. Nggih. Perkara nek lawak iki guyu. Lah nggih. Tegesipun apa? Insyaallah keluarga ageng Bapak Ulum ini bakal pinanggih bagya mulya, hayom hayem tentrem Allahumma. Amin. Sik kok beda. Pripun? Nek morak kunir morak singkatan. Nggih. Kun, tekun, Kun iri ora Iri, nggih. tekun lan ora bakal iri ngono Nggih, wedine. nggih. Lah temu lawak kuwi te ki apa, mu ki apa, la ki apa, wak ki apa. Kula tak kira nek ngono. Mboten mangke madani sing mriko-mriko. Wah, kudune ngono. Iki benten no, Mas. Ngoten kok jenengan nyuwun jlentrehke iki nyapa to kok iso? Halo, sapa masyarakat? Injih, Penontonnya full. luar biasa. Iki desa ndi to, Mas? Mbuh. Lho kok iso mbuh iki piye to kowe iki? Aku ra ro malah Ditinggal takon rene aku iki gak iso. Niki nyuwun sewu desa pundi Mas menika? Kradenan. Dusun Dusune. Kradenan. Dusune. Nggih. Desane Manyaran. Manyaran Kecamatan Banyakan luar biasa. Wonten ringgitan sing rawuh nggih kathah bludak luar biasa. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang teng mrika sami sehat nggih Pak, nggih Bu. Alhamdulillah remen sanget saged pepanggihan kalih sedaya warga mriki. Nggih. Sampun ngantun apa dereng Bu? Oh ngantuk aku mau takokno lho. Engko nek ngantuk ya turu dhewe to. Mbok ben. Mas, Arep ngeloni apa piye Lah sampeyan? iya kok ngeloni sampean Kok iki teko kok ndi-ndi? malah teko ndi-ndi. Tegese ngene Ya lho. bener Mas. Mas kae to kok. Wong Jawa ki lamis-lamis lambe grapyak semanak srawung karo sapa wae ngono lho Mas. Mriku mawon Pak, mungkin kula iderke. Iki kaya hansip mau sing Ora wis beda seragam kok iso. hansip mau ya apik lho Mas. Beda. Ayo Mas mundur. Sik. Kurang maju. Kowe ngerti apa ora? Gak. Lho kok iso gak piye to Pancen omonganmu? pas turu. Pas turu piye? Kula namung saged dedonga ingkang rawuh teng mriki, kula nderek dedonga mugi-mugi sedaya mawon tansah pikantuk berkah barokah rezeki ingkang lancar Allahumma. Amin. Mugi piyayi mriki tanahe subur, tanemane kathah melimpah, hasil panenane kathah Allahumma. Amin. Luar biasa Geomet ya. Ya, ditungakno sing lengkap wong donga ya ora kulaan. Sing lengkap piye kaya? Mugi-mugi panenane kathah melimpah ingkang gadah sawah. Ha. Sing boten gadah tumbas lho ngono. Oh iya. Kok iso mbok kon tumbas iki tumbas iki. Iya to nek wis tumbas kan iso ditanemi empon-empon setara nggone Pak Ulum. Lah tumbas iki kok gak nganggo duit. Lho iya to. Lah nek ra ndek duit mbok kon tumbas nganggo apa? Ya utang. Ngono ae lho. Lah wong kok mbok kon utangi piye to Mas? Lah Maksud jere ra ndek duit. utang ning ndi? Ya nang bank ya to Mas ya? Iya. Wong bank akeh kok bingung lho. Kene Bank Jatim BRI ya buka. Bocah ki ilmune sesat ketoke. Kok sesat piye lho kuwi bangunan dibangun ya kanggo awake dhewe. Mbok kon utang bank. Ya. Lah terus nek nyaur piye? Lho wong utangi duwe dhuwit apa ora? Ora duwe. Lah wong ora duwe dhuwit kok bingung nyaur. Mbok santai. Bocah ki piye to? Lho, wong utang ki umume ora duwe dhuwit to. Ya wong utang ki wajibe nyaur. Lah nek pamane pegawe banke terus apa kuwi golek awakmu. Nagih. Nagih utangmu terus piye? Ya semoyo to. Utang iki Piye? kudune nyaur, Mas. Bocah ki ilmune Nyaur lecet. nek enten sing dingke. Ora nek sing dingke Nggih. nyaur kok. Ilmumu kok lecet men to? Lho, welut nih. So, Lho kok iso mbok kon apa kuwi ditagih kok terus semoyo. ya iya urung duwe kok. Kuwi jenenge wong utang kowe ora duwe isin. Sing ra isin ki pegawe bange. Lah kok iso? Lho ngaku ditugas-tagih bolak-balik lho. Ora tau tak kei kok jek nagih. Isin ta? Ora ndek isin ki. Kowe iki kocluk ketoke kowe iki. Pancene iya. Ambemu kowe Kocluk kok bangga. Ana lho ndang salam dhewe sing apik. Wis salam. Awakmu salam mbek aku salam nek ya padha ae to. Ya ora kok. Ya. Niki Kula jenengan saking Saking Solo. ndi? Jam pinten? Solo Yojo. Endi to Pak iki? Ngayogyakarta. Jogja ono kok. Lah ya Jogja lho. Jogjane putih, Mas? Gunung Kidul. Gunung Kidul kok. Oh, alah. Mau kabar kinabar dari Solo. Sampeyan sing ngendika Solo, Mas? Kula. Nggih, kok. Kok tak eling. Ah iya to. Wong sing kleru kok kowe kok aku mbok salah-salahne iki Men piye? ra ketok goblokku ngono lho karepku. Kok ya. Goblok ya aja diketok-ketokno. Kalau seneni sing nanggap. nanggap sapa sing nanggap Pak Ulung Oh, kok iso kono. bingung kowe iki awakmu. Mbak Minrul diaturi, Mas. Oh nggih. Oh iya. Lho, mpun wonten. Mpun dugi. Tuh, Oh iya. Tak siarke. karepmu. Lho kok karepmu piye? Ah ya? umume ya ngono. Jack 1-2. Wah, penak. Nggih, nyuwun sewu. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya ada di sini.
Tampak ini berita artis yang berikut ini cowok. Begitu partisipasi pada pajak sedaya. Engkang sampai dari putri presiden engkang ayo sulit terbawadin. Semua tersen berapa tadi? Engkang sumber Sing ngono aja nggo cangkem sing kuwi ya. Cangkemku ya siji. Diteni wong langsung ada Mbak. Lah kowe nek iso mbok yo ndang kowe. Yo, Tul. Hei. Aku cekaos malahan kowe. Lah ki nyeluk mintul kaya nyeluk tukang ojek kowe iki. piye sing diteni kuwi ya. yuk kita sambut artis yang satu ini, Joe. Satu ini. Siapa dia? Siapa? Min. Tul. Untuk Anda. Sepatnya Mas. Asik. Nggih. Nggih, pengestune tasih Joko, Mbak. Nggih. Ambimu. Ayo. Joko pisana engkek sampean. Ayo Joko ku yo pisan wong urip. Sugeng dalu Mbak Mintul. Sugeng dalu Mas Dodo. Pripun pawartos jenengan? Alhamdulillah sehat seger Ya Allah, waras. kita ayu lho sampean. Oh terima kasih. Mboten salah kula lho nggih. Nggih. Sing nyerang mriku riyen lho. Ha, nggih. Kula namung ngimbangi. Iya, iya. Mbak Mintul nyuwun sewu nggih. Napa daleme celak kali mriki nggih? Saya Jogja. Lho Jogja. Iya. Jogja saking Jawa Tengah. Jujug saja. Walah, perjalanan Kamu lupa toh? Yo lali. Ya Mbak Mintul. Jangan salahkan saya ya. Iya. Selamat malam, Mbak Mintul. Tul. Napa, Mbak? Niki sinten? Lah niku pesenane Pak Ulum. Betake kirik saking Ujang. Wah. Ajeng ke Joko ternak. Mbak, salaman, Mbak. Mas, Dalem. aku tak menyapa dulu gimana? Ije monggo Mbak Mintul. Gitu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki sampeyan kan iki ya wong kabeh ta. Yo wong to. Nggih piyayi mriki bagus-bagus tur nggih ayu-ayu. Tenan Mas, alhamdulillah niki sing jawab salam kula dongak-dongakaken mugi-mugi sedaya tansah pinaringan seger waras panjang umur. Mugi-mugi sedaya rezekine selalu dilimpahkan yang maha kuasa. Amin. Mugi-mugi sing dereng gadah jodoh kados kula ngenten niki ndang diangsalni jodone. Amin. Doa baik kembali baik. Amin. Pun tepang kali dalangan apa dereng? Belum. Dereng. Kenalin dong. Niki lho ditepangke ki Mbak. Niki wonten Mas Yusuf. Mas Ansor. Yusuf. Nggih tesih legan. Umure piro? Alah. Selikur mancik. Brondong berarti ya ampun. Mas Yusuf. Brondong. Iki jamu berarti. Hah? Jamu. Yo kena digo jamu. Mas Yusuf salaman dulu. Nggih. Perkenalkan nama saya. Wah, langsung. Oh, iya. Wah. Kenapa? Kak, salaman Mbak, salaman. Iya. Salaman, Mas salaman. Yusuf perkenalkan nama saya Dek Minul. Iya, nama saya Yusuf. Iya, iya. Si. Napa? Aku ora gerkene ngene, sing tak wasno Pak iki ya. Pae kenapa? Ngece. Boten ngece. Ngertos jenengane kaya ngertos Srikaya. Kaya. Oh, pae ngene. Huk. Ngenten lho, santen Oh iya. Lah, yo. Sampean tak temokne kalih Mas Yusuf. Anu Mas, padha ngorek Mas. Mas Yusuf madhep rene. Oke. Mono karane. Sambut juga saking sasaro wiwahan serat pojo. Nek dosamu kene ya piye? Nah, Sosaket lampahipun temanten Sarimbi. Temanten kakung inggih menika Dimas Yusuf Ansor weh, saking Gunung Kidul. Temanten putri saking wewengkon Kediri. Mintul. Sapa? Ora pepeh lampahipun saya nganten wedoke budhek kowe wedene. Lho,
Kok ora mlaku bel? Ayo mlaku, Dik. Aku gak dituntun. Kowe dadi sapa itu? Aku bapake Mintul. Kok plak-plek kayak aku kapan? Saya sakit lampahipun. Kula wakili ya, Mas. Nggih. Nganten nek wakil ya. Ora apa-apa. Kae lho. Yo tak paran rene. Bicara panggih itu manten. Seneng, Dek. Seneng. Ayo, Seneng, Dek. tak cepote kerisku ndak. Walah kerise ucul. Sampun, monggo dipun rahapi. Sik, Bab. manten kok monggo dipun rapi iki. Tak urus iki. Mas Yusuf nek wedi karo cah wedok apik. Apik. Wajahe abang biru kuning. Lampu. Mas, Halo, pripun? iki termasuk tipeku lho. Loh, tenane. Seneng aku sing cilik-cilik ngene iki lho. Krempeng ini. Heeh. Lho, lek sing krempeng ngene iki jelas gede lho, Mas. Mantel ora. Oh. Ora mesti. Ora mesti. Mesti. Berarti ngelokne. Dengan Ngelokne. kamu bicara gitu, iki berarti cilik. Loh, iya. Iki? Iya. Oh, so tipip. Mas Dodo. Sampeyan aja ngono, Mas. Iya. Awake dhewe padha adomae. Pripun? Kowe bareng ya combe lambemu kowe. Aku gak menerangkan kata-kata. Kowe lek ngomong nek wong lemu kuwi cilik ngono ta karepmu? Iya, aja. Berarti awakmu padha karo ngecek karo warga kene. Ya, Bang. Khususnya sing wong lemu-lemu. Berarti nek wong lemu-lemu anune cilik ngono ta? Wapuk tenan iki. Ora. Aku wis pantes bareng, Mas. Mbok yo pantes sampean gandrung Mbak Mintul jajal sampean Aku gawane. nek kon gandrung aku ora iso. Lah terus? Kuwi lho, sampean ibaratnya kucing diduki pindang cat lho. Tangane. Masalah. Ngene ta? Nah. Wah, iki ketoke ngomong yo. Aduh, Mas. Lih, Lah aku diwik-wik lho. Diwik-wik. Ora nyangka, ora ngira. pripun? Yogja kok iso wik-wik. Lah sing wiwik kudune pundi? Ya kono no. Aku mangi mendesai ben eneh ngono lho. Jajal sampean rangkul Mas, sampean rangkul. Ya ora ning kene to. Ya ora ning kene. Ngene tak contone Mas. Pripun? Coba. Sampeyan Coba. wong lanang tas ngono lho. Kuwi wong wedok. Lanang kok. Woi, Ayo, kene aku. lho Dul. Kene Dik, berdiri Oh Dik. iya. Aku kan wanita gatal toh. Jadi kamu tuh harus mengosok-ngosok gitu loh, Mas. Yo. Aku cedak kira malah begamirah aku. Sampeyan kok sing dipilih kok sing kuru nyapa lho. Karena yang kuru tuh itu tadi loh, Mas. Kuru ki lek sampeyan goncengne sepeda motor nglebar. Lo kan sing gonceng aku. Oh ngono. Iya. Oh alah, iso ya. Iso. Ayo nembang. Ayo. Oh iya. Tembangi. Wong iki. Kono bang. Mbok aja kesusu ben kono keselesik. Kaya Mas kuncine Mas, enak beragi. Kunci Inggris po. satu lagu buat kamu Mindul. Iya, Mas Dodo. Gile mau diala. Ngapa awak dhewe biyen kepethuk Lah nyapo, Mas. Kalah weton. Lah nyapo. Iki lagu mbok ngrayu kok mbok takoki iki piye to? Ngapa awak dhewe biyen kepethuk yen akhire ati iki sing dirembuk Melek. kabeh kuwi ora sing tak jaluk jare wong tuamu wetone ora gathuk Asale saka telo asik motong entuk iku tambah
enak tenan lagune dodok. Wong-wonge gak paham kasmaran ngono to piye to? Nyapa dodok? Lho dikek lagu percintaan kok malah teko gethuk iki piye to? Ini tadi siapa sih Mas kok ganggu kita pacaran? Kan Kamu aku tahu nggak nggak itu suka. siapa? Siapa? Kamu harus tahu, itu adalah siluman ketonggeng. Oh, Iyo, pantesan. Pantesan kayak gitu mukanya Mas. iya mukanya siku kayak kusen. Hah? Dek Mintun, janganlah dihirukan. Iya. Yang penting aku dan kamu itu bersatu. Ah, terima kasih Kalau Mas. aku lihat kamu itu, kamu aku ibaratkan seperti bulan. Bulan. Aku seperti bintang. Bulan mbek bintang sambar bledek tiyer bongko. Tuh, rek. Dek Mintul, Biarin anjing menggonggong. betul. Kalau lewat kita timpuk. Iya. Dek Mintul, Iya Mas Dodo. kamu aku ibaratkan sebuah bunga melati Wah. yang mekrok-mekroknya. Aku bagikan kumbang yang akan ngentup kamu Dek Mintul. Wah, urung sampe ngetup ya ambyuk. Ambyuk piye? Kumbang gak ngono gedene rek. Lah melati ngono bejuk. Iya ta? Lho ibarat ya ora masalah to, Mas. Oh, ibarat. Dek Mintul sayang, Iya Mas Dodo. kamu aku ibaratkan sebagai sepatu. Aku kaos kakinya. Waduh, ambune. Kas kaki mek sepatu. Dek Mintul sayang, Iya sayang. kamu aku ibaratkan sebuah mobil. Terus Mobil kamu ambulan. kok ambulan? Aku supirnya. Itu mayitnya. Atos iki. Los ora masalah. Lah kok ora masalah. Lah aku dadi apa? Dadi mayit. Kowe dadi apa? Dadi sopir. Ayo aku tak wedoni nabrak wit bongko. Aduh ae. Balik aku terus to, Mas. Jane iki apa lho kok sok. Lah nyapa mbok ibaratno mae? Kok Pun Mbak nyanyi sih, Mbak. Aku tintai duet, duet. Ayo. Iya. Ini Ayang-ayang, tadi ada yang minta. Ayang-ayang Mas. Iya. Ayang Dek. Ayang-ayang, oke. Ini dari penggemar wayang kulit nyuwun lagu ayang-ayang sing nembang Mbak Mintul sama Cak Dodo. Oh iya. Oke yuk, Coba. Oh iya. satu tembang ayang-ayang. Rasane ati ananda seni tingelingan hanya aku kowe Yo. aku katresnan Mas wong ayu tak jaluk ojo eleh katresnan pancene tresno iki akeh pacobaan. ayo Ayo Dek Mintul. arep kemet katresnan yen to aku sliramu ngati aku Kenatian dunya ra iso napa bakal tak jaga yen turu kapisan ringkang kuwasa. Mas kowe sing sayang ralilo aku kudu kelangan Mas musti kandhani dongaku
ya seneng aku ya. Ayo, ayo. Anjung Laras. Ayo dong. Goyang sing mentul. Ya dong, Mas. Ayo yo. Ayo. Yo. Ang mas kowe sing tak sayang nalira aku kudu kelangan. Mas musti kandeng ati dongaku siji tresno iki Kangane buka bareng ae. Wasik. Hoi. Hoi, Mas. Pun. Sampun to, Pak. Alah, aku pun kerenggosan ini iki. Ngos-ngosan kula. Wis luar biasa pokoke. Iya, biasa di luar, Mas. Iki nyuwun sewu lek kados Mbak Mintul kan jendrene nyuwun sewu dandut, pop Iya. ngoten niku sae. Ya enggak apa-apa. apik. Ya enggak apa-apa iya. Coba nanti. Bisa bahasa Indonesia ya? Bisa aku kan lama di Cibubur ya gimana? Cibubur Jakarta. Iya, Ngapain di sana? kerja Kerja apaan sih? Angelo. Eh? Angelo itu apa? Angelo. Ya, ini ada Tak totno kok terus blegar iki nyapa lho kok iki. Wah, wis Wonten jenenge pambutan. mau tahu aja. Gimana Pak Mas Dalang? Mas Dalang ki lek disawang-sawang manis ya? Manis. Manis monggo to didilat. Duh, kok didilat piye to? Monggo to disawang kanthi cetha. Kok didilat para mangsamu masih kuwi Lah coklat. manis kaya madu mangsa. Wonten Pripun niki? Dik? pambutan apa, Mas? enten anu Mas. Assalamualaikum Mbak Jane. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Sugeng dalu sugeng midhangetaken wayang kulit saking Mbah Marsim nyuwun tembangipun pepeling. Oh ya, setunggal Pepeling. kemawon menika matur sembah nuwun. Oh ya. Diselingi ya Mas ya. Oh, nggih no. Kedahe ngoten Iya. dadi kripik gedang kripik telo ngoten lho. Si Dedang padha rata. Sedang rata-rata. Nggih. Ngoten nggih. Mbak Mintul sampun setunggal. Nggih, terus pripun? Diparingi napa? Dikancani melih, setunggal melih sindene. Ora ya kur, kepiling ta nggih? Iya, pepeling. Kur bareng-bareng ngoten nggih. Heeh. Oh nggih. Minangkati pambutan saking Mbah Marsam. Nggih Mas. Anu Mbah Marsim. Mbah Marsim wonten pambutan ngersake pepeling. Kur sareng-sareng sedaya pesinden. Iya. Yo, kanca-kanca kaya apa ya? La ilaha illallah. Monggo sareng-sareng. La ilaha illallah.
apa kok ora fokus. Aja sembrono iku perintah agama. Ngelingono ing donya mung sedhelok sabar lan tawakal asal sing kuwasa yen kepengen besok bulan Luar biasa. Sampun dipinangkani pamundutan nggih menika pepeleng. Mas Yusuf, dalem Mas. niki kan wonten Mbak Mintul. Nggih. Niki asing tenggene YouTube pokok channel menika to. Nggih, nggih. Enten Mbak Mintul mesti wonten sing kakung niku sinten to? Pak No. Pak No. Heeh. Cocok niki. Lah pripun? Iki Mbak Mintule, iki Pak No. Aku sutradara ya. Kowe gak ganti genji. Kencik sapa kok kencik. Terus piye kok hahe-hahe? Kowe nguberi Mintul. Mintul pas ning kono warung kowe dadi Pak None. Iya. Kok aku sing ngincen. Aku dadi ndut. Ketoke kok enteng to gawean. Lah sutradara ya bebas to. Iya. Ayo, 3 2 1 roll action. Diwindul. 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 Apa toh Pak No? Sampean ki piye ta ya? Aku ki bola-bali nang warungmu kok ya tutup bae jane nek apa? Modali entek mbok gawe ngondol terus no lho. Lho, ngene lho, butuhanmu apa kondo aku? Warungmu bakal tak tingkat 7, kondo tak bangun. Lah warung kok ditingkat 7 mulai ngebruki cengelmu terus piye? Ngono to Dimindul? Heeh. Oke. Pak No. Kok dicengel-cengel. Pancen nek ning gone YouTube ngono woko ngono. Oh, iya. Kowe ketoke ngalah tapi asline menang. Oh, Ketoke ngalah tapi menang. ngono ya. Ayo terus terang. Dik Mindul, Dalem Pak No. aku mbok ya di nyanyekno lagu-lagu. Apa toh Pak No? Alah senenganmu kae biasane kene Dik Mindul. Walah. Sebujur bangkai. Duh. Lagu cinta kok sebujur bangkai iki piye to iki? Sampeyan jane piye to Pak No? Ora sing. Kowe lambemu sing penak no Pak No. Sebujur bangke kuwi mayat lho Pak No. Sampeyan duwe lambe sing penak lek ngomong. Ora ngono, Dik. Maksudnya sing mesra. Dadi campur sari. Lah wis sebujur bangke kok mesra kondi. Mulai gak ngono siksa kubur.
Genteni kowe dah. Aku ora ngatasi ya, Dah. Pak No ki wonge kendel kuat digdaya. Aku ya sing no asli. Lah kowe, Aku ni. kowe ya digdaya atau kendel to? Digdaya apa? Ngono lho kok sok. Kowe ae lho. Ya Mbak Mindul nyeluk Pak No. Pak No. Aku kok kadoan ya, Mas. Sampeyan kok kono, Aku Pak kok No kene ya. Ya. Ayo celuk, Mbak. Kowe kok kono lho. Ngene. Iya no. Ya. Iya, Dre. Pak No. Dik Mindul. Kangen. Pak No. Ganti wonge. Oh, Mindul PC saiki. Bisa bablas. Nek karo kowe kok enak. Iya to ngene lho kowe dadi Pak No kok gak iso to? Ayo sampeyan kok kono. Oh iya. Ngono. Ya, Dre. Pak Ndut to jane. Kowe lho Met matamu sawangen. Lho matamu sawangan. Yang oke. Pak. Iya, Dik Mindul. Wah, iki jarwo. Anu sindene sampean gak nek sing kena di ngono to. Enak. Ngono lho carane. Ayo tegeke, ulangi lagi. Ora. Nah ya. Coba, ya. Coba ya. Coba. Iya. Was. Pak No. Dik Mindul. Ya, dia bolak-balik si krempeng aja. Wah, ancok iki. Gak. Misut jalannya misut. Wah, tau ndelok woko. Sampeyan aja ngenyek wong krempeng ya Mas ya. Wong krempeng iki kuat lho Mas. Lah orang tentu kok ya. Loh, tenanan. Tanggaku kayak krempeng yo loro. Lho pancen kae kencing manis sih. Gak patek manis jane. Tok rasake apa piye? Kencing anu ditambahi ya Mas ya. Tambah setunggal. Engkang sinten Loro Mas? apa? Hah? Loro apa? Loro weh. Sing putih sing mbok pilih wis. Aku ndi ae oke. Milih ya, Mas. Milih. Sing rada mbranyak Milih apa ta? sing Nyuwun sewu. Jenengan saged jumeneng, Mbak, nyuwun sewu. Kok anggap lempok kok piye kok. Yo kabeh iso. Mas yang asal jumeneng nggih, Mas. oleh wae sapa wae. Nah, niki mboten izin mangke mboten keparengaken. Nyuwun sewu diajeng kula aturi jumeneng sekedhap mawon. Menika wonten pawongan ingkang kaku menika badhe pitepangan kalih panjenengan. Nah, sesuk yo golek sing kaku, Adik. Apa kuwi? Ngono karo kono. Nah. Oke, gak masalah. Ora karo kono wis jan jelebut ngene. Ayo, Dik, sini, Dik. Coba. Dik piye sampeyan gedene mbok celuk, Dik? Ojo aduh. Melangkai tape kengko kecot tape ning. Wis kecut to. Weh, api lho Pak iki pomo dadi tenanan di anak kaya Upin Ipin. Lah pripun? Cilik-cilik. Wah. Kok kece yo Mas yo. Wece pantene. Kok sesuk gede dhewe. Apane? Yo anake dadok. Wis yo. Lah ora tau gede no ketoke. Lah iya masalahe kuwi lho. Dik. Iya, Bengi iki Mas. masyarakat niki dikempalke kalih Bapak Ulum, ditanggapne wayang, enten cindene kathah. Niki kangge menghibur. Yuk nyanyi yuk. Nyanyi apa? Pokoke apa wae sampean sing nyanyi aku mesti bakal seneng. Ah, kok so sweet. Weyo untune iso meletek. Kok untuk kok mlethek lho, mbok sing romantis ngono. Kuwi dirawat, dibehel ben untune ketok rapih. Oh, lah bojoku kok tak rawat kok yo ngono. Lah ora nganggo kawat kok beton neser bojomu kok ngomongan. Ora behel kebegel kok ya. Ayo nyanyi Lagunya apa, Mas? Lestantun. Lestari. Lestari. Ora sak Ya dibasa. poro. Lagune. Roh. Ayo. Mas besok kita jalan-jalan kemana? Kemana saja yang penting ojo dadah ya. Ke luar negeri ya? Olah ojo teko pare bingung kok. Lah kemana? Iki lho ngajak teko luar negeri. Pare kono ae mumet kok. Dedek Mindul. Iya Mas Dodo. Sampean ki wong wedok sing ayu sing tak tresani dhewe. Makasih. Sampean pengen jalan-jalan kemana sayang? Aku ke komplek Guyangan aja, Mas. Wah, seru tuh. Aduh. Wede. Seru tuh. Melok dong. Jangan di situ. Kita kan dulu ketemunya di situ. Kan di situ aku pas Itu tempat jangan di apaan, Mas? situ. Itu wisata religi. Wah. Komplek Guyangan wisata religi apa? Iki lho takon. Awake dhewe iki ngono lho. Sayang Mindul jangan ke situ ya sayang. Terus kemana, Mas? Besok kita ke Thailand. Wow, naik pesawat. Iya dong, pesawat telepon. Ya. Mas kita Ya, besok pesawat kemana? terbang. Oh kita besok kemana, Mas? Ya bebas saja kita cari sarapan. Paling tidak sarapan kita nasi goreng Yunani. Wow. Nanti makan siang bistik.
bistik. Iya bistik. dong. Malam nanti kita makan lumut. Terus habis makan lumut Ya kaya nila kata. ora romantis. Iya Mas, kalau kita nanti makan malamnya dinernya makan apa? Kita makannya di restoran di mall. Wow. Makan yang mahal. Kowe tau nang mall pesenmu teh tawar kok. Saru. Teh tawar piye? Minumnya api-api. Teh tawar kan kesehatan. Kamu minta makan apa sayang? Aku mau spaghetti, pizza, hamburger. Nanti kita borong setoko-tokonya sama bakul-bakulnya sayang. Oh, makasih. Wah. Oh, Mas. Wah, kiyo sak jurusan kita ya. Aduh aku milih sing kene dhewe. Kene dhewe jalane rasa reno-reno. Apa jalukane kono? Angger nek dhuwit tik karo GPU nu wis glegek. Gak piye to. Sayangku Mincu. Iya Mas Jaja. Nanti kamu pengen beli mobil apa sayang? Aku pengen beli mobil Alphard. Dua Alphard. Iya. Yang mahal dikit nanti tak beliin mobil sporot mau gak sayang? Boleh. Yang kenceng itu loh, yang kenceng itu Lamborghini. Lamborghini. Iya. Nanti kita berdua. Ya, Aku nanti dibelikan mobil apa? Kita sekalian urung. Wis tak geraji garismu. Sing mesra mbek pasangane Yang kok. mesra loh kita. Pasti tak belikan sekalian kita wirausaha. Apa? Dam truk. Kok dam truk? Oh iya, nanti kita prewedding ya dadi jobat. Kita bojomu masih mbok. ya. Ayo keluargane sapa ki? Bojomu mbok anggap mbok kira pasir Lumajang to piye? Mas Jodo, Dalam. aku iri kok itu dump truck besar banget. Aku pengen yang besar. Ya jangan besar itu, besar tapi itu buat itu untuk yang rekoso. Bahasa Indonesia rekoso. Mas kamu nggak besar kecil nggak apa-apa. Gak Aku apa-apa suka yang kok. penting blak-blik tengah-tengil ya. Sayangku Mincu. Iya Bisa Mas buat Jodo tes-tes. sayang. Nanti kamu kita pacaran 2 bulan langsung nikah mau ya sayang? Mau banget Mas. Nanti aku kamu sudah- tak belikan itu perhiasan gelang kalung emas kira-kira beratnya 7 kg. Kebakaran. Ya tak kowe iki lho piye? Ya aneh-aneh kok. Aku golek sing lalus lembah manah ngene. Ya lah moro-moro meteng lho. Aku kurang halus apa Mas? Kamu jangan jerit-jerit kayak sana. Terus aku harus gimana? Yang halus. Oh, Mas. Lah ngene lho iso Mas garing. Dodo. Dalam. Wah. Aku juga bisa Mas. Nang turu le, ayo le. Wis sampe mulai iki. Film apa iki? Alah wis plus kabeh. Wah repot awake dhewe ra iso dadi Ditonton tuntunan cilik-cilik lho. loh. Dia Mintul saya. Iya, Mas. Nanti kita pakai mobil, perhiasan. Nanti kita setelah makan kita pencuci mulut yang buah-buahan mau nggak sayang? Boleh. Apple, Apple anggur. Anggur. Iya, strawberry. strawberry. Oh, kesupen. iya. Kita apa cuci mulutnya? Sunlight. Nanti kalau sudah murah ya kan, pasti sudah tidak Seneng, amis. seneng lah bojomu mukok-mukok. Kowe mending bayangno kene piye? Unduke berbusa. Mas, dalam nanti kita tidurnya bermalam di mana? kita Pos kapling. pos Lah kampleng. duitmu apa rantai mbok tuku perhiasan, mbok tuku mobil spa. Kita orang mampu, sabar. Bro. Mbak anggap wong tipis kere kaya kowe kuwi. Loh. Sorry, Bro. Kowe mampu? Mampu no. Lah kok nek ngene. Lah kowe mampu apa gak? Gak. Dadi apa nganggo dam truk bareng urusane apa? Loh, ya dikredit. Mas, nanti kita hotelnya bintang 7. Bintang tuh puyer nduk kuwi. Puyer ki. Iya wis Terus? Ya Mas ya puyer ya ki. Kowe umpama dadi tenan karo Mindo omahmu tak bong. Lah nyapa? Ra ikhlas aku. Ngapa ora ikhlas? Aku bayangno anakmu lho, Bi. Anakku piye? Wih, jan kowe gawedi rante gulu. Apik, bayangno lah. Anakmu ya. Itu paketan loh, Mas. Paketan piye? Eh, aku pala langsung bablas awak. Gak apa-apa ya Mas, ya kok anak kita gini gak apa-apa. Nanti aku pinjam laki-laki lain ya. Loh, weh. Bapaknya tetap kamu. Lah, setuju aku. Aku kalau lewat nyambat aku ndak masalah. Pendok korek. Bojo disambat. Ya ora gelem ya wis to kok. Jangan urusi keluarga di situ. Itu keluarga musyrik. Musrik. Keluarga musyrik. Yang penting aku itu kuat. Aku tunjukkan kekuatanku. Iya boleh. Kamu percaya sama aku? Percaya banget. Mana tangan kamu? Iya. Wani kowe ngene iki. Apa tarik tambang? Tuh, kok tarik tambang piye tuh? Banggep lomba Agustusan tuh. Nanti kekuatan.
Mas, kita gayanya gimana? Coba. Aku belum jelas. Aku pengen yang milih. Jangan kalah dong sama mereka. Awake dhewe kaya bonsai. Ayo tunjukkan kekuatanmu. Iki piye ta? Gak iso bela diri udah. Bela diri piye? Anu dansa. Ayo diputer terus diangkat ngono lho, Mas. Terus cekel kaya dansa. Wer. Yo. Hut. Aduh Mas, aduh. Piye anake wong mbok etet-etet piye to? Mbok jamu sik ngono lho. Oh gak kicini kok wabet dosane akeh bal. Kok iso dosane akeh. Tambemu wabut. Ambemu wae. Ayo mbok jajali wekmu piye? Enak men kowe. Ayo nyanyi to. Ayo. Les tantun. Ayo, Mbak. Lestari yo. Ye, dosa. Ayo iki sing tau didosani karo kowe iki wong semene iki klebu aku. Kok korbane niki? Heeh. Alah kowe korban kepiro met kowe? Dadi iki paguyuban nyangga dosa. Iki krawitane jenenge krawitan nyangga dosa. Heeh, dalang isi konedo. Dik Mintul. Apa? I love you. Oh, so sweet. Oh, Dek. Kena telai ya? Dilat. Gak romantis. Bener Mas. Kena telai ya? Bila. Bener cocok Bayu, cocok sampean. Sapa we? Delok karek delok cekak. Oh, ternyata situ pasangan suka telek, Mas ya. Iya, itu kan keluarga telek, sayang. Lu katanya dikon bila telai kok oke. Kok mewakili gitu. Keluarga telek kamu. Telek teles dah. Apa kuwi? Mas elek rodok pantes. Dan nek aku, Telek garing. apa kuwi? Mas elek maling. Wah, Kak Eyu. Lho bojomu urusi yu, ora mbok urusi mangani tandurane wong lho. Enggak apa-apa, aku sayang kok ya, Mas ya. Oh, sing wedok iki ya ketoke trakung. Kowe dipilih Mintul apa nggo tumbal. Ayo, satu lagu bersama. Ngene-ngenean. Apa? Apa ngene? Niki napa anu Mas? Niki. Ansor laras. Ansor laras. Yuk. Coba. Oh. Yang kembali bersama Ansor Laras yang Indonesia Show. Masuk ke langgam. Sang Dewi katon nglam-lami hamba berhawani semi harum kembange melati dasar mulane dadari wong kesetia rumaksana sasata piring karatiko katyaku Luar biasa. Jogja. Yang semi sajone sepi kayamu madani saratri radio kembangnya Sinar rasa tresno kang sejati
Ansor laras luar biasa. Terima kasih. Kompak. Terima kasih Mbak Penny. Sapa kok Penny? Mbak Penny. Penny. Mbak Niken. Niken. Mbak Ya, Niken. makasih. Kok Mbak Peggy? Iya. Sapa? Sapa Mbak Penny. Oh, Penny. Iya. Bojone Edi.